Isu awan bengi TikTok ramari-mari. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok. Astagfirullah. Kadung krungu lagu iku tangane langsung ini. Ayo nggih napa mboten? Mosok isu awan bengi Velocity. Semerap Velocity. Mak ra ngerti. Velocity niku Siti Aminah. Ibu-ibu sekalian, nek diangen-angen saking judul acarane menyambut tahun Islam 1447 Hijriah. Nek diangen-angen saka judule, berarti awak dhewe niki wis arep ganti tahun. Tahun barunya orang Islam. Semerap napa mboten? Sekarang kula jenengan sedang berada di bulan apa? Berarti kan ning gone akhir tahun. Bulan sing paling terakhir niku bulan napa? Apal nggih jenengan? Coba kira-kira jenengan apal napa mboten? Ayo. Kita apal nggih. Muharram. Ayo bareng-bareng. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, ayo Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Dikongkon muni bareng-bareng kok melu awal, akhir, ngono tok. Awak dhewe kadang-kadang malah orang ono sing ora apal. Lare-lare sakniki niki lho malah ora apal. Ditakoni wulan-wulan Hijriah ora pati apal. Anake ora apal, wong mbokne ae ora apal. Nggih kula mboten nyalahne, mungkin jenengan nek basa niki mboten saged, paling sagete basa Jawa nggih. Oh nek Jawa apal. Ayo coba. Napa nek Jawa Muharram napa? Sura, ayo. Sura. Rat ru bo sal. Ya serapopo. Dijak Rajab, Sya'ban, Ramadan. Ora pati iso nirono barang Rajab, ruwah, poso. Ya ora masalah, pancene wong Jawa, nggih napa mboten? Wong pancene wong Jawa. Lho, kula mawon nembe Semerap, ternyata di Madura, orang Madura itu juga ada kaya istilah-istilah dhewe. Dadi bulan-bulannya orang Islam di Madura niku basane ya kaya basa Jawa ngoten niku, tapi basa Madura. Kula nate ngisi tenggene Surabaya, ngen kula Surabaya, tapi sing ana wonten daerah niku mayoritas orang Madura. Dadi Madura kabeh. Niku oh mboten mesti, ora mesti. Dadi ana daerah niku Madura kabeh. Kos ternyata pas kula ngaos, kula ngomongno Rejeb ruwah poso, mereka mboten pati saged. Isoke ana Madurane, mbok apa ngono lho basane beseh, to kepeng, to keseh. Apa ngono lho pokoke. Kula ya ora ngerti ya wong kula mboten wong Madura. Pokoke lho nggih sampai tiange niku kula kenging maju. Pesah, to kepe, to keseh. Apa ngono lho pokoke. Lho nggih jeneng ngono kok. Lho nek jenengan tingali BE mados ngono. Bulan-bulan orang Islam bahasa Madura. Misalnya jenengan ketik Umi Laila, mengko metu paling videone. Wonten kula nggih kali ibu-ibu to gepe, to geshe. Wong kok encene kula mboten wong Madura, ancen dhewe-dhewe. Lah terus pripun? Nek kula sagete mek Rejeb ruwah poso, nggih mboten napa-napa. Padha ae, Bu. Cuman iku istilahnya bahasa Arab kali bahasa Jawa. Rajab, Sya'ban,
Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah. Jenengan ora pati iso Rajab, Ruah, Puasa. Ora masalah daripada gak apal. Lari-lari saniki lho paling ora ngerti, Bu. Arek-arek saiki lho paling yo gak ngerti. Bulan-bulane wong Islam gak ngerti. Wong isu awan bengi sing dicekel HP. Isu awan bengi TikTok ramari-mari. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok. Astagfirullah. Arek-arek wis kadung krungu lagu iku tangane langsung ini. Ayo nggih napa mboten? Mosok isu awan bengi Velocity. Semerap Velocity. Mak-mak ra ngerti. Velocity niku Siti Aminah. Mugi-mugi sedaya pinaringan putra-putrine solih-solihah kabeh. Berarti sekarang kita sudah di penghujung tahun, di bulan Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah niku termasuk Ashhurul Hurum. Bulan yang dimaksud istimewa, ada 4 bulan. Dzulhijjah niki termasuk. Wonten tafsir Ibnu Katsir, tegene mriku dijelaskan kenapa bulan Dzulhijjah termasuk bulan yang baik. Karena di bulan Dzulhijjah ada yang sedang melaksanakan ibadah haji. Tenggene bulan Dzulhijjah, kula jenengan dikengken akeh-akeh ngamal poso kawit tanggal 1 sampai tanggal mari ngono tanggal 10 kurbanan. Ibu-ibu kalau wingi kurban apa mboten? Kurban nggih, alhamdulillah. Kurban napa? Ya akeh tunggale yu. Perasaan aku ya iso. Kok dadak cek tegese oleh muni kurban perasaan. Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa di bulan Dzulhijjah dikatakan bulan yang baik dan istimewa? Karena ternyata ketika orang ngamal, ono wong ngelakoni amal ibadah, ono wong ngelakoni amal ibadah nanggone bulan Dzulhijjah, pahalanya dilipat gandakan jadi 2. Jenengan sedekah duit 2.000 diganjar 4.000. Sedekah duit 100.000 diganjar 200.000. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Pokoknya dilipat gandakan jadi 2. Apa? Nek bosone dilipat gandakan itu apa? Jawane. Ditikelno. Kok ditikelno? Di mana no? Oh di double no. Oh beda nggih. Di mana? Oh nggih ditikelno. Ditikelno. Wah niki ibu-ibu ta. Ora kula sawang tak kirakno arek-arek. Shallu ala Nabi Muhammad. Sampun apa lanjut? Wis ngantuk napa dereng? Amal ibadah dilipat gandakan jadi 2. Makanya mumpung nang wulan Dzulhijjah ngamal sing akeh. Oh, sedekah ora mung sedekah tok. Ngamal sing akeh. Oh, sing biasane asale salate mung 5 waktu ditambah salat sunahe. Ibu-ibu mriki salate berapa waktu nggih? Oh, 5 sami nggih berarti. Padha karo Surabaya. Bek menawa mriki 6. Biasanya masjid niki sepi napa rame? Oh rame nggih. Jamaah salate biasanya rame. Alhamdulillah ya Allah. Biasanya sing dugi jamaah mriki nggih sak menten katahe ngeten niki. Ya Allah alhamdulillah. Berarti jamaah sampai nang jobo-jobo ngoten nggih? Masya Allah, sampai nang jobo-jobo. Nang jobo kabeh gak ono sing nang jero blas. Wong gek kadang masjid lho ora ana jamaah blas. Sing ngisi sok wong tuwa-tuwa tok ora ana sing enom blas. Nggih napa mboten? Makane jenengan bagian ngeramekno.
putra-putrine dijak. Nek misalnya wae pengajian kaya ngene anake dijak. Oh, tapi kok nek dijak pengajian rame ae, gak apa-apa. Wong jenenge lare. Wong jenenge arek. Sing penting dia tahu. Nah, dadi kaya ngono wis dikandani, ngono ae. Didungakno. Ana anake nakal, aja diuring-uring, dikandani, didungakno. Sing iso ndadekno anak apik niku Gusti. Dijak pengajian, dijak sholawatan, dijak jamaah. Biasanya sing bagian ngajak anak jamaah niku bapak. Bapak jak jamaah. Bapak biasanya mangkat jamaah nggih Bu nggih. Kok ono rumah tangga, kepala keluargane wae males jamaah. Iso-iso sak keluarga males kabeh Bu. Soale sing mimpin iku wong lanang. Cara ngono sing dadi nahkoda, semerap nahkoda. Apa ya? Tak dolekno basa apik nahkoda kono muni sopir. Supire. Drivere niku wong lanang. Wong wedok niku kari manut. Cuman memang kadang-kadang wong lanang iku akeh sing wedi karo wong wedok. Saking bahaya ya wong wedok zaman saiki. Jenengan tingali, sing rata-rata awake lemu-lemu, bapak-bapak napa ibu-ibu? Ibu. Sing biasane awake kuru-kuru, ibu-ibu napa bapak-bapak? Bapak-bapak. Wong saking bahayane wong wedok, sampai biyen ana acara suami-suami. Mergo saking bahayane wong wedok. Tapi wong wedok posisinya di belakang imam. Sing mimpin tetep wong lanang. Lah terus nek wong lanange ngapunten males oleh jamaah nggih disanjangi, dikandani. Ya aja dipaksa Bu. Mergo wong niku nak dipaksa, kalau bukan dari dirinya sendiri tidak bisa. Sak dipaksa-paksane. Kaya jenengan ngandani tiyang. Sampeyan aja kaya ngono, Mbak. Maksa wong niku lho. Tugase jenengan, tapi nek misalnya jenengan terlalu maksa ora iso nek ora mergo karepe dhewe. Loh, mosok kados ngoten. Sami kados jenengan putra-putri niki lho. Jenengan wis natakno pendidikan. Ayo mondok. Mari ngono sekolah, mari ngono kuliah. Iku ngapunten, nek anak tiba-tiba ora gelem mondok, tiba-tiba ora gelem kuliah. Jenengan ndongakno wae. Soale sing iso ndadekno anak pinter niku Gusti Allah. Mas yo dipeksa kaya apa? Angel nek gak mergo atine. Ana wong ora tau mangkat pengajian, jenengan peksa melu pengajian. Saged napa mboten? Mboten. Nak ora mergo karepe atine. Wong ge Islam itu kan terkenal mengajak. Mengajak, merangkul, mengajak dengan kasih sayang. Kok ono istilah maksa-maksa, tidak ada istilah kekerasan atau memaksa. Bahkan riyen niku Nabi Ibrahim pernah ditegur kali Gusti Allah. Gara-gara nopo? Gara-gara memaksa. Gara-gara maksa. Lah kok saged? Ceritane ngeten. Jadi Nabi Ibrahim itu kan kaya raya. Nak basa Jawane kaya napa? Sugih. Ana ten mriki wong sugih wonten? Sugih loman napa medhit? Lho, kok muni medhit iku lho. Nabi Ibrahim niki wong sugih tapi sugih loman. Nek wong sugih sing sering kita temui sekarang kan sugih medhit. Duwite akeh tapi medhit. Sugih tapi medhit. Ten mriki wonten apa kata? Kata. Tiange dugi ten mriki? Dugi. Kodhonge werna enake ireng. Kok mesti aku sing kenek to ya? Mau wis diuruki coklat ae jawab coklat. Sallu ala Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim ini terkenal kaya raya, sugih loman, sugih dermawan. Sampai suatu ketika Nabi Ibrahim niku ora gelem, nak mangan niku mangan dhewe mboten purun. Mesti kudu ngejak wong. Wong ra duwe dijak mangan, ayo tak traktir. Nak bosone wong Darjo ditraktir napa? Dibosi, leres-leres, dibosi. Ayo tak bosi, ayo mangan bareng. Saking dermawane Nabi Ibrahim. Kok dadak ngapunten, ternyata
Suatu ketika Nabi Ibrahim niki diparani karo wong Majusi. Agamane dudu Islam, Majusi. Dugi tenggene daleme Nabi Ibrahim. Nek cara jenengan namu biasanya ngucap napa? Salam. Assalamualaikum. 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 Kum. Kum kum. Kum. Wong Majusi orang ngucap salam mergo pancen dudu wong Islam. Wahai Ibrahim, bolehkah aku meminta seporsi makan? Kula angsal napa mboten njaluk sak porsi gawe mangan? Nabi Ibrahim jawab napa kira-kira? Angsal-angsal, monggo-monggo, kula paringi sak porsi. Jenengan dereng maem to? Belum. Aku melakukan perjalanan jauh dan aku belum makan. Nggih, nggih. Monggo-monggo. Nggih pun, monggo pinarak-pinarak riyen, monggo. Pinarak-pinarak lenggah-lenggah remen. Nggih, nggih. Lenggah remen. Monggo diunjuk riyen. Wah, diunjuk. Wes. Yes. Monggo. Bah! Niki wong iki. Wong Majusi iki. Njaluk mangan. Tenggene Nabi Ibrahim. Nyuwun maem nenggene daleme Nabi Ibrahim. Kali Nabi Ibrahim dijawab, nggih, mboten napa-napa. Jenengan kula. Wajahe lho. Bahkan wong Majusi niki dijawab kali Nabi Ibrahim, nggih kula paringi maem, tapi wonten syarate. Napa syarate? Jenengan kudu mlebu Islam. Wong Majusi kaget. Loh. Ayo nek jenengan krungu kata kaget ngomong lho. Wong Majusi kaget. Nabi Ibrahim kaget. Kula kaget. Jenengan kaget. Wong Majusi kaget. Wahai Ibrahim. Temenan ta sampeyan niku ngomong kaya ngono? Sampeyan maksud aku mlebu Islam? Gara-gara semangkok makan. Gak apa-apa, aku gak mangan ra apa-apa. Mulai aku. Ra gelem aku dijak mlebu Islam. Ngamuk-ngamuk wong Majusi. Balik mulai dadak Nabi Ibrahim langsung ditegur oleh Allah. Wahai Ibrahim, kok nemen awakmu? Wong Majusi ya ana yaene tak openi, tak kei dalan rezeki. Mergo dheke ciptaanku. Mergo dekne wong apik. Walaupun dheke ora mlebu Islam, aku selama iki sing ngopeni, aku sing ngekeki dalan rezeki, aku gak njaluk balesan. Dheke ora kudu mlebu Islam, tapi awakmu mung dijaluki makanan seporsi wae ngongkon dheke mlebu Islam. Nemen awakmu Ibrahim. Nemen. Akhirnya Nabi Ibrahim langsung sadar, ditimbali wong Majusi niku wau. Bapak diparani dikejar mantun ngoten, Bapak nyuwun sewu ngapunten, monggo jenengan balik, kula paringi maem. Apa jawaban Bapak tadi? Gak, aku moh mlebu Islam. Saya tidak mau masuk Islam. Monggo Pak, kula paringi maem, jenengan tidak harus masuk Islam. Lah mau apa awakmu ngomong ngono? Ayo monggo balik jenengan, kula paringi maem, jenengan ra kudu mlebu Islam. Diajaklah mantuk, diajak pulang. Diparingi maem, mantun maem, bapak niki mau dibontotno, semerap basa dibontotno nggih. Nah, bekal, digawakno bekal akeh. Digawa mulai niki jenengan gawa mantuk, gawe wong omah, gawe perjalanan digawakno akeh. Akhirnya napa wong Majusi penasaran, ditakoni. Wahai Ibrahim, kenapa kamu tiba-tiba berubah?
Kan mau awakmu ngongkon aku mlebu Islam. Kan awakmu mau pas aku njaluk mangan, awakmu ngongkon aku mlebu Islam. Lapo saiki kok awakmu tiba-tiba berubah? Nabi Ibrahim jawab, Allahku yang menyuruhku, Tuhanku yang menyuruhku. Aku salah, sampean sepuro ya. Aku salah, mau maksa sampean sepurani ya. Allah langsung yang menuntunku. Mantun ngoten wong Majusi penasaran, benar Tuhanmu yang menyuruhmu? Nggih, Allah sing ngengken kula. Akhirnya wong Majusi ngomong, wahai Ibrahim, saksikan wahai Ibrahim, detik ini aku masuk Islam. Mergo napa? Mergo karepe dhewe. Dipeksa ora gelem, disentil hatinya. Oh, disentil ya. Apa ya? Disentuh. Oh, disentil iku mau apa? Disentuh hatinya. Akhirnya napa? Dene karepe dhewe mlebu Islam, ora kate dipeksa. Kok ana arek rek nek dikandani, sing penting wis dikandani, jenengan bagian ndonga, aja kate dipeksa. Jarno cek sadar-sadar dhewe, tapi jenengan aja pegel-pegel oleh ngandani. Soale anak api niku ya perlu dituturi. Ngaten nggih Bu nggih? Mugi-mugi sing hadir mriki anak-anake solih-solihah kabeh. Jenengan semerap carane ben dadi wong solih-solihah pripun? Carane ndidik anak ben anak-anak solih-solihah dadi wong sing apik pripun? Ciri-cirine nengeri wong sing apik pripun? Jenengan lihat satu. Apa itu? Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ada segumpal darah. Idza saluhat saluhat jasadu kulluh. Nak segumpal darah niki apik, sak awak melu apik. Meripate, ayo meripate, irunge, lisane, tangane. Idza fasadat jasadu kulluh. Kok segumpal darah niki elek, sak awak melu meripate, irunge, lambene. Kira-kira napa segumpal darah itu? Napa Bu? Ati. Sing menentukan wong niku solih-solihah, sing menentukan wong niku apik napa mboten dimulai dari ati. Lah napa kok dinilai teko atine? Mergo kita melakukan sesuatu itu selalu diawali dengan hati. Coba sakniki jenengan wau mangkat mriki, budal numpak napa? Melampah nggih, mlaku nggih. Jenengan pamit nanggone wong omah, ibu tak budal pengajian dhisik. Nggih, apa yang diucapkan kali wong omah? Ati. Lah napa kok ati-ati? Kok gak sikil-sikil? Wong jenengan mangkate gawe sikil, budale tem mriki gawe sikil, nggih napa mboten? Apa kok gak sikil-sikil? Kok ati-ati? Karena semua dimulai dari hati. Atine ana wong ngomong, tapi gorong tentu. Ana wong iku lambene kadang gampang ngilokno, tapi atine asline apik. Ana wong nek ngomong alus, lemah lembut, tapi atine. Sapa ngomong bosok iku? Ya awak dhewe kan berusaha. Berusaha apik jerone, ya apik njabane. Perlu proses, Bu. Perubahan memang butuh pengorbanan. Nak ora berkorban, ora iso. Kok ihi kok apa? Lho nggih jenengan ngomong, aku mari iki aku berubah. Lah ngempete kan soro, nggih napa mboten? Ana wong kulino nyolong, semerap nyolong. Ana wong kulino nyolong, dikengken ora nyolong, ngempet gak nyolong, iku soro lho Bu. Biasane nyolong, dikongkon ngempet ana dhuwit nang ngarepe duduk hae, dikongkon ngempet, soro Bu. Butuh berkorban. Jenengan misale kulino nek ngomong, nek wong apik kan biasanya sing metu teko lisan kan apik. Sak ketoke wong didongakno. Sapa iku rek kok koyoke susah? Mugi-mugi lancar urusane. Sapa iku rek kok koyoke sumpek? Mugi-mugi lancar urusane. Ana wong kadang sing diomongno kan beda. Ana wong liwat titik, "Wih, cek lemune wong iku." Ana wong liwat, "Hi, cek kurune wong iku." Ngempet ngomong gak kaya ngono, iku kan berkorban. Nggih napa mboten? Ya kudu dimpet. Sing asale ngomelan
Isu awan bengi, isu etek awan etek ngempet. Cara ngempete ya diempet. Apa ya? Dipaksa. Nek ora dipaksa ora iso. Soale wong iso niku mergo kulina. Ana kadang wong ya Allah ayu, ganteng, sogek, duwite akeh tapi ra duwe ati. Wong sogek niku kan akeh-akeh ra duwe ati. Nek ngomong sembarangan, nek ngilokno wong ra duwe ya Allah, masya Allah, astaghfirullah, afdhalul dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku manyet ditahlili. Ngeten yo. Ana wong sogek ra duwe ati, percuma. Duwite akeh tapi gak duwe ati. Nak jenengan semerap kula nate nyanyi lagu ngeten. Tutu ayune, tutu gantenge, ajine menungso, monggo pangerane, nanging atine iman takwane. Semerap lagu napa niki asline? Lagu napa? Kucek-kucek tahe, bener. Napa lirik asline napa? Tutu ayune napa? Giliran ngene pinter. Cuman tak ganti lirike. Tutu ayune, tapi makin jenengan tumut selawatane nggih. Dadi ben ora kula dhewean, kan gampang. Ya Rasulullah salamun. Jenengan bagian nyauti kula. Setuju? Sampun ngantuk napa dereng? Tutu ayune, tutu ngene tak uruki. Kula bagian ngeten. Tutu ayune, jenengan bagian Saged apa mboten? Ayo saged nggih? Ya. Tutu ayune. Ngene lho, sik rungokno. Tutu ayune. Tak bagi loro. Ngene, set. Iki regu A. Iki regu B. Yo, iki ya batese ya. Yo. Tutu ayune. Nak tepuk tangan untuk regu A. Api regu A. Regu B. Gak kuat aku ndelok wajah regu B iki. Wong durung dikongkon wis jawel kancane. Ayo melu kabeh. Yuk, tutu ayune. Enak, lumayan. Tapi kayak wong gorong mangan. Sedaya tutu ayune. Tutu gantenge. Ngene lho yuk. Jenengan iki tambah dalu tambah bingung. Ora apa-apa, ora usah ditambahi Daripada ra enak, kula langsung ditabuhi mawon. Jenengan tumut, ya Rasulullah, ngaten nggih? Ayo. Tutu, ayo yu. Ayo. Oh, Kang. Tutu yu, mlebune yu. Tutu ayo yu. Mlebune nang yu, ayo. Tutu ayune yu, ayo yu. Mlebune yu, ayo. Tutu ayune, tutu gantenge, ajine oh sing ngene. Tabuhan biasane ae. Coba. Tutu ayune, tutu gantenge, ajine menungso. Monggo pangerane
nyanyi enak-enak kono mek ngene tok. Sik. Ngene. Jenengan kan ora ngerti lagune. Meru burine kan padha kabeh. Kan padha nene kabeh. Dudu ayu. Dudu ganteng. Ajine menungso monggo pangeran. Nanging ati iman takwa donya akhirate tentrem urip nindake perintah ninggal larangan lah daripada meneng ae ayo oh iku mau gak kerungu mergo urung muni iki asline wis muni ayo duduk ayo saking menikmati. Ya kula ora terima Bu sing nabuh wis enak, nyanyi wis tak enak-enakno daripada jenengan ngene tok. Nyemelu lah, nggih napa mboten? Wong gampang. Oh suarane jenengan mau tak rungokno ya enak. Saya jadi ringin sik. Ya Rasul salamun ya Rafi'ah ya Allah atfatayaji rotal ya uhailal senajan wonge tampan gak duwe iman akhire nyolongan senajan wonge tampan gak duwe iman akhire ngentitan semerap ngentit napa mboten ngentit niku napa beda nyolong kali ngentit beda nek nyolong niku ya nyolong nek ngentit niku ya hah oh nek basa kene kutil mengkutil ngutil nek nyolong iku wis nyolong pancene niat nyolong nek wong ngentit niku biasane titik-titik biasane ciri-cirine wong ngentitan niku ngene wis aku wae mbak sing dadi bendahara kok aku sing nyekel duwite
Biasane ciri-cirine kaya ngono. Mengko duwite ilang. 20.000 iku jenenge ngen. Wonten apa kata? Mboten wonten. Soale biasane wong kaya ngono iku ciri-cirine kudunge werna jenengan muni kudung ireng nang kene sing gawe kudung ireng ora mek aku tok. Ki yo akeh ireng. Sing biasane ngentitan niku kudunge werna ijo. Enggak. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ayu rupane seneng maidu mesti uripe bakal dibendhu senajan wonge tampan gak duwe iman akhire nyolongan wong nyolong mergo atine ora duwe iman. Pripun niki sampun napa lanjut? Sampun ngantuk napa dereng? Asik kuat sedaya. Alhamdulillah. Ndomble lambeku. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting mugi-mugi sing hadir mriki sedaya dadi wong apik kabeh. Mergo nek kepengin anake apik, solih-solihah, wong tuane ya kudu apik. Di bulan Dzulhijjah monggo dimanfaatkan sebaik mungkin untuk beribadah. Sajane ora mung bulan Dzulhijjah tok, Bu. Kula kalian lungguh titik-titik nggih. Pagelayu. Amin nyuwun sewu. Masih aku gak pegelin, aku tetep pegel. Sebenarnya tenggene wulan-wulan liyane Dzulhijjah niku nggih wulan-wulan istimewa. Kados ngapunten Ramadan. Nak jenengan biasanya ngomong wayahe Ramadan setane dikerangkeng. Soalnya sing dadi setan jenengan dhewe. Ngomongnya setane dikerangkeng, tapi wayahe poso ya Allah warung-warung iso berhijab kabeh. Warung-warung tutupan kain kabeh, ono sikile akeh. Tenggene Sidoarjo nggih kados ngoten. Nggih. Berarti ngen kula niku ketularan wong kene. Lagi ngapunten, tenggene wulan Ramadan fokus ngibadah kula jenengan digemblek. Mriki mawon. Bahkan tidak bulan Dzulhijjah saja. Bukan. Kula mboten maksud napa-napa, Bu. Ya Allah, ana wong lungguh sebelah kono iku ngene. Bukan hanya di bulan Dzulhijjah saja, sebenarnya semua bulan istimewa. Cuman kalau elingno di bulan Dzulhijjah jenengan kudu ngerti, oh ning wulan iki amal ibadah itu pahalanya dilipat gandakan jadi 2. Tapi jangan lupa, bukan hanya amalan yang dilipat gandakan jadi 2, tapi dosa yo ditikelno dadi 2. Ana wong nglakoni dosa nang gone wulan iki, berarti dosane ditikelno dadi 2, dadi 2. Ana wong wayahe pengajian kaya ngene biasanya kan dimanfaatkan oleh beberapa oknum untuk mencuri. Mungkin-mungkin nang kene ora ono. Kula niku sedih nek misale ana pengajian terus ana oknum sing nyolong-nyolong ngoten niku sedih. Makanya jenengan hati-hati barang bawaan, HP, dompet. Oh aja lali dicekel, digegem. Kula sedih nek sampai ana barang ilang. Biasanya dimanfaatkan oleh oknum-oknum untuk mencolong. Dek nyolong dompet siji, dosane kaya nyolong dompet. Lho, paham nggih berarti nggih? Dilipat gandakan jadi 2. Ora mung amal ibadah tok, dosa ya ditikelno dadi 2. Terus mantun ngoten di dalam tafsir Ibnu Katsir dijelaskan yang pertama tadi makna dari bulan Dzulhijjah di mana di dalamnya ada orang yang sedang melaksanakan ibadah haji. Yang kedua, bulan Dzulhijjah ini istimewa. Kenapa? Karena ada orang yang sedang berkorban.
Dulu yang berkorban pertama kali itu siapa, Bu? Nabi Ibrahim napa Nabi Ismail? Sing dibeleh sapa? Sing beleh sapa? Ibrahim. Kenapa kok dikongkon beleh? Hah? Kenapa kok disuruh beleh? Nabi Ibrahim diuji keimanannya. Nabi Ibrahim niku wong sing dungane ora tahu ditolak, Bu. Diterima terus kali Gusti Allah. Doa Nabi Ibrahim itu selalu diterima. Nabi Ibrahim berdoa, semoga Makkah dan Madinah jadi kota yang subur. Padahal biyen Makkah itu bukit bakah, tandus, gak ono apa-apa. Nek jenengan semerat ceritane Siti Hajar sing lari-lari, sing sakniki nek cara napak tilas niku sai. Nah, itu Siti Hajar waktu itu kan lari-lari di bukit bakah. Sakniki panggene sai ku enak, adem, tekelan. Biyen waktu Nabi Hajar itu diceritakan kalau misalkan ada orang yang sedang ada di situ, nek cara akal mati. Tapi doa Nabi Ibrahim, semoga Mekah dan Madinah jadi kota yang subur. Sakniki akeh buah-buahan, padahal biyen tandus. Nabi Ibrahim berdoa, Robbi habli minas sholihin. Anak-anake solih-solihah kabeh, apik kabeh. Bahkan Rasulullah, Kanjeng Nabi ini awak dhewe niki niku nggih keturunan dari Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim lho keturunannya ora ana sing elek. Bahkan Ismail waktu dia mau dibeleh, itu apa yang dikatakan Nabi Ibrahim? Dadah. Dadah. Kowe kira kereta api? Nggih. Kaget aku. Mboten maksudnya kula semerap nek niki cedek kali rel kereta api, tapi aku tidak menyangka kalau secedek ini. Nyampe napa wae kula? Dibeleh. Nabi Ibrahim ketika tanya dengan Nabi Ismail, wahai Ismail, aku dikongkon Gusti Allah beleh awakmu nak. Apa jawaban Nabi Ismail? Apa jawaban Nabi Ismail? Nabi Ismail jawab, "Moh ngono mboten." Apa jawaban Nabi Ismail? Astagfirullah. Apa jawaban Nabi Ismail? Nabi Ismail menjawab, "Ya abatif al satajiduni insyaallah minas sabirin." Wahai papa, wong kene nek nyeluk bapake napa? Papa. Papa kemana? Ngaret. Wahai papa, kalau memang ini perintah Allah, lakukan papa. Sesungguhnya kita adalah orang-orang yang bersabar. Monggo, jenengan lakoni papa. Nabi Ismail pasrah. Ayo coba wong tarik. Bapake ono sing ngomong nang anak enak, aku dikongkon Gusti Allah mbeleh awakmu nak. Jare anak yo bapak kok kene tak beleh. Nabi Ismail keturunan Nabi Ibrahim soleh. Semua doa Nabi Ibrahim dikabulkan karena apa? Nabi Ibrahim sabar ngelampahi perintah, Nabi larangane Gusti Allah. Makanya kula jenengan ayo dadi wong sing apik kabeh, sabar ngelampahi perintah, apik monggo Gusti Allah, apik monggo menungso. Biar diberikan keturunan-keturunan yang soleh solehah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten, mugi-mugi sekedhik jenengan saged beto mantuk. Kok muni lho iku lho ya apa ceritane? Dados mugi-mugi sedaya tetep pinaringan sehat, hati-hati barang bawaan jangan sampai hilang, hati-hati dicek rumiyin. Awas jangan sampai jenengan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Mari kita lestarikan tradisi tidak mengangkat bokong sebelum ditutup doa. Ngaten nggih Bu nggih? Mangke wonten ingkang doa jenengan tenggene mriki sampai mantun donga, mantun ngoten buyar. Ngaten nggih? Kawula nyuwun agungipun pangapunten, kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.